saset rembuke dados ngono wae kok. Nuwun sewu sinuwun mbok bilih kula kanggep cumantha kanggen kula matur sinaosa kula dereng dipun dangu. Kula badhe ngrumiyini matur wonten ngersanipun Sinu Prabu Puntadewa. Ya Petruk ora dadi ngopo jernyatane nadyanto derajatmu kuwi ana ngawan. Nanging kowe iki wong tuwa, mula ndak paringe kalodhangan kowe matur apa wigatimu saning Praja Negara Ngamarta ngestaken dawuh. Ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah bekti kawula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Iya. Ndung kapangka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun utus dening wong atuwa kula inggih Bapak Semar inggih Duda Manang Munung ya Bojogati ya Saronsari ya Sang Dyah Punta Prasanta inggih Sang Nayantaka ya Sang Hyang Ismaya. Bapakmu utusan kelawan kowe nggih. Menganturi dados bapak utusan kalih kula. Nalika semanten bapak dawuh kalian anak-anak para putra-putra ingkang kadempel. Petruk, Bagong kowe rene ya, Gareng kowe lunga wae. Merga wigati iki sing iso ngrampungi perkara mung Petruk karo Bagong. Nggih, Pak. Wonten dawuh napa? Aku ki ngrasake kahanan ana ing bumi negara Ngamarta iki wis tentrem ning sajak ana perkara siji sing ngowahi. Perkara siji sing ngowahi. Nggih. Negara Ngamarta niki padhang banget. Ning wonten setunggaling titah ingkang damel peteng damel bon repot wonten Praja Negari Ngamarta. Lah perkawis niki dados keganjelan manahe bapak. Lho, kok iso ngono, Pak? Sampeyan kok iso ngendika ngono ki sebabe apa? Lire apa? Dasare apa? Sampeyan duwe penemu apa? Aku ora duwe penemu piye-piye, Petruk.